Yo, Mas Par. Kita berikan RCTP. Asik. Sebongso. Putra Iram. Nyobe. Ono sajroning ati. Rosi. Rasa Rosi. durung mati. Tak ngerteni. Ora ucap ono ing lati. Bobok genduk. Ini simbok sing aran tresno kuwi. Oh, rino wengi tansah kelingan. Tukang mana amung pengen ketemuan. Wewayangku dadi impian. Agawe aku sang saya Buat Mas Arwanto. senadyan ora suwene kedepan ati iki senenge ra karuan nanging aneh yen sesandingan awak redeg ati rasane gemeteran oh Senadyan monggo gendeng omahe. Rasa genah ati iki rasane. Nora bentuk sedela wae. Rawani dolan mung bisa nyawang fotone. Upamane besok ketemu kepingin warung kepiye jawabanmu mokang yen ono piwalesmu mergo wis ono kandilan ning atimu oh senadyan jelas cetha mudeng maksude angel ngilangi kukeaning atine apa pancen salahku dhewe yen tresnaku ra cukup tetep Mas Arwanto mungkin mau duet. Hei. Oni hayo le hayo le hayo le hayo le Tetap semangat tuh. jangan lupa bahagia ayo le ayo le ayo le ya Aryani Wibowo Mahmud coba. ayo le ayo le ayo le ayo le ya Mas Bowo Berkah Mulyo. ayo le ayo le ayo le ayo le ya Putra Utama. Yo. ono sajroning ati tuwuh rasa durung mati tak ngerteni ora ngucap ono ing ati jarene simbok sing aran tresno kuwi oh Rino wangi tansah. Ambo kepengin wewayanganmu dadi impian. nyatek nyatek Aku sansaya kelimpungan. Yo Mas. Tansah kelingan eseme. Tansah kelingan bojone. Yo. jos Kelingan sakabe. Hei. Ha ha ha. senadyan ora suwene kedepan ati iki senenge ra karuan nanging aneh yen sesandingan awak dredeg ati
rasane gemeteran. Oh, Nadyan wong waroko juas ati iki rasane ora besok sedelo rawani dolan juas kok bisa nyawang fotone yo umpamane besok ketemu pengen waroh kepiye jawabanmu. Oh pengen ono piwalesmu mergo wis ono kandilane atimu. Oh senajan jelas cetha mudeng maksude pengen ilangi ugelane atine. Opo pancen salahku dhewe yen tresnaku ra cukup tetep pegawe. apa pancen salahku dhewe yen tresnaku ra cukup tetep pegawe. Jos, nggih sampun nggih Mas Kagem. Sar. Mas Arwanto Bapak